2 rakaat maksimal 12 rakaat. Kemarin ada pertanyaan, Pak, kula niku kepengin salat duha. Tapi kula mboten apal surah wasyamsi. Kula mboten apal surah wadduha. Makane kula jawab, masya sampean apale kul humbe anas tetep sah salat duhae, tetep dadi salat duhae. Makane gak usah perlu repot-repot wasyamsi gak apal kok terus gak salat duha. Masya kulu tetep dah dadi. Sing penting gelem lakoni terus gelem istiqomah. Lah istiqomah niku sing angel. Makane pengumuman nak kepengin rezeki kula panjenengan dilancarno karo Gusti Allah, nomor sepindah amalane sing gelem istiqomah sholat.